Ini ada di Mega urung bajikur wedangku kacar ada di Mega minangkani anu reng apa sambal kemangi ya iki wis suwe ora muni ya kae wonge wis bali betodong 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 torok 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 wis ya brahala ya ya lagune apa lagune ndak napa wau la opo lele napa aku ngene iki ngetes kepekaanmu iki tak kon maju ngono iki dadi sambel terasi sanes sanes kepiye ya sambel terasi ora sampling aneh sambel kemangi heeh sambel kemangi kene ya krungu iki jare sok ngaku-ngaku budak kene ya krungu ame sambel kemangi ora nyemoni ya nganggo wi oleh jarang dengkul jaran ora ranting sepur opor purwa dadi adi adi dina minggu anggu gua duwe tau wit wedang asem ausem semar mentem mentem demak silet. Manungsung sarining
kembang. Kumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ing kang carita namung sang Kibang Pratungga Pati jedul saking Berang Wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandhering kang bisa merbawani jagat raya dupi tantas ing kamantian dewasane no wau kawusus manjine wus ngancik goro-goro sukra mengkara umpak mento tete kang apa sumawar cita hanggara rakata buta maisara spati mintuna Ekatri tri catara panca satsapta asta navadasa ing apa to kang dhewe petandhari kang guru-guru nalika semono amung kinaryo ngormati wijilar warpana kawan Kelurahan Semar Bodro niku Kelurahan Rolo Gareng Kelurahan Petruk Kandung Bolo Kadraken Kelurahan Bagonggong sami Gujikan Matur Ngalas Rombo Medal Telatah Ngeksi Gondo Hey.
ini saya rono. Shut. Sekarang semantan atur kula, mobilnya kata lepat atur. Ojo digongke, Pak Jan malah digongke. Gini kita seneng orang yang gonggong malah gongnya dicangking. Eh, ya apa-apa. Alhamdulillah, dalu punika enjing ding. Wonten ing adicara temu kangen. Reoni temu kangen, kalian pentas budaya. Matur sembah nuwun. Kalau wau siang disampun wonten campur saru ingkang dipun pimpin limpen jenengipun campur sari oh campur sari anu campur saru ingkang dipun pimpin jenengipun Ki Karyanto SSN nggih alhamdulillah ya saru rupa-rupa wong sing wong-wonge ya mung wonge dhewe. Sing ndang ketipung jaipong ku ya penjane Mas Kimpul. Mengawan aku ding. Kimpul mangan gaji buta aku ora digaji apa-apa bajiku. Sengenono cah. Karo Mas Dwi terus vokale ana di Mega karo Mbak. Mbak Lena iki ya wis beda suasana iki ya tetep wayang nek dicampuri karo sing jenenge kibot ki ilang wayangane. Ilang nek jare Mas Juwang. Ya mulane ora sing apa. Ya mulane iki pancen kudu dilestari wayang klasik ngayuk jazz. Ngene iki pancen kudu dilestari. Dilestarekake. Saiki okeh sing nganggo garap-garapan jreng, tapi kita tetap mempertahankan garap sing krasa nuansa yogyane. Geraku muni jreng terus kimpul GRPD dikira nyenggol kono padahal ora. Matur sembah nuwun dalu punika kanthi dicara ingkang ngremenaken pokoke mengkene masjid niki Allahu Akbar pun ket tancep kayon ngoten mawon. Sing penting tek lakone ngene wae perkara baradana gintek lakone ya ora masalah. Ora penting jare Jiwang kowe mono wong kowe iki wong ora genah nek kowe. Matur nuwun ket. Urung. Wis arep nyekel tabu. Ning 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 nong nong nong. Ya. Ket. Kinon trang kontrang. Ora sida ta. Aku ngepreng jare ngepreng. Kadep tas makun nyawang selendang biru warak lho iya saya gelegek aku wah jan wis
Jawet. Panganan mburi wah enak kabeh. Iya. Yeah. Aku mangan okeh. Sega aku mung setengah entang. Iya. Yeah. Iwak aku njupuk 5 iris. Sambel goreng 5 sendok. Ayam paha ayam 3. Iki lelakon apa? Madang lawuh sego. Ana apa? Biasane lawuh kuwi sing dienggo lawuh, ha iki sego sik dienggo lawuh. Kowe iki kok sok aneh. Ya aneh iki caraku mulo ora lemu-lemu. Lah ya ben. Ah wong cilik kaya ngene iki lemu lho, Tru. Tenan. Jajali kaya awake sing sing ngedram kuwi awake semono kuwi mbok jajali rak tak mingsak. Njur dada, iya. Dada iki dadake ora kok le ora trima ning ngrumangsani. Wela. Ajali ra percaya pastekno dhewe. Aku ya percaya. Iya. Ning anek lho sing awake cilik ning yo mung sak ngono mau. Sapa? Kae sing demung kae. Sing kidul. Ayo ya tetembangan truk reng. Iya. Anyelo. Awan. Janji. Ya. Janji mahajan. Anyelo. Janji. Selendang sutra kuning, selendang biru emong nginai asolatu khairu minandang. Orang glece tower iki senengane ora ati ora tekan mung cendhe batin setiamu ngono ora tekan aku nyemun sing gemung batin setiamu aku dhewe wae ora samanu eventku selendang biru reng dok noreng ngarep ngedukke larasane kok nyambat kancane atapana janjimu selendang biru wae alus wae rasa kasar iki jenenge cekson iki menentukan vibrasi suara ana aku roh jalan pikirmu angelae apik to apik cah pondoke apa hubungane karo pondok janji iki cengkok ya ora di
ngelek-elek aku senengane. Selendang biru, selendang biru, among na, hati. Naratakan batin setiamu kau jadi sulo asem nganyel kaya sulo ora-ora kuwi ya ora anarkis ngono kuwi karo kakang ya ben kok malah selendang pi Petro arep bagi ora rasa. Aku menggoi arep bawa dhewe. Ya, siap. Aku ing elek-elek dhisik ngene iki. Wiyaga PKK padake. Bapak-bapak sing apa ibu-ibu sing mimpin aku kabeh. Sing Pak Asta apa Kendang. Weh. Ben sakleme nek kuwi weh. Wis nganake wis kepesing. Di aku puntur. Iya. Iki aku terus suwuk ke grup ya langsung wae. Grup ya kaya jam ya ben saklem ku. Sing muni aku kok sing rempang kono. Ratapana janjimu selendang biru. Matur sembah nuwun dalu punika kepareng arak sowan wonten ing RT 04 RW 05 tepatipun nggon kula dhewe. Kula mboten ajeng atur kula nuwun karena kula menika tiyang asli mriki. Ngaten. Lajeng salah jengipun kula badhe atur lagon kalau wangkeng dereng dipun pinangkani wonten podiang kuning kalian sambel kemangi. Iya. Ning aku arep ngonekke sing pelok-pelok iki. Oh iya. Seragin-seraginan. Wah, candu lagune. Iya. Ana bangsa kaya wisa tresna. Iya. Terus oke okay, pokoknya. Iya. Wisa tresna kowe njaluk sapa sing bilang Mbak Niken. Bagi kan jeneng kamu kaya ngono lho. Isih fungsi to. Cangkeme ra. Senengane ngawur amane ora ya mengguyan. Ya. Ada Mbak Niken diwalik pelok se terus disepote pelok. Ya. Bisa tresno iki tak kenu. Ayo kanca-kanca pembalung. Iki Mas Alpan. Enggak. Yo. Iya, oke. Iya, oke. Rana ora ranting sepura opor purwa dadi di adi dina minggu anggu gua duwe tau wit wedang asem ausem semar mentem mau entem demak silet cangkeme ngapur ora pagi Mbak Niken selamat pagi pagi Mbak Niken oh bagaimana ada lagu pamundutan nggih bukan pamundutan panyuwunan dari ingsun Kiai Bagong siap aku saiki madeg kiai kiai talkeh nguntaloke ha iya talkeh kethek kok talkeh
kiai ora piyai. Beda. Ada lagu Wisa Tresna. Racun cinta. Iya. Sapa sing muni kuwi? Iya, ayo Mas Kimpul langsung wae. Udute diselehne sik. Yo. Nenen. Mengawan kayak mau. Iya. Ayo. Iki ora klasik-klasikan goro-goro neng kene iki. Pemuda-pemuda sing. Iya. Esok-esok yo sing kayang-kayangan. Sigrak. Paling ngece. Yo. Belum dicoba. Meremehkan. Iya. Alpan iki lho. Ayo kandake bojomu lho. Senengane japri terus saiki. Wah. Oh. Kuwi iki, Mbak. Ning ati-ati nek karo kuwi mengko iso gelo. Lah ngopo? Bangkasane. Oh.
Urung Bali wong kono nggih. Urung. Urung Bali. Alhamdulillah 26.000. Iya, lumayan. Terima kasih, Om. Siap. Terima kasih. Ya. Ya. Bangga sendiri. Sangat terlalu semangat. Bisa terus no. Iki almawono pamundutan anu Yohan apa? Iki lho Kutut Manggung. Nah iki Kutut Manggung kagem Pak Soim cinere gandul. Ya mengko bukan semorong kok gampang ae. No. Malah kowe iki ngopo? Iya. Iki Kutut Manggung ana podang kuning ana sambel kemangi urung dipinangkani. Iya. Sopo sing arep minangkani engko saiki wayang ngene engko aku tak marep kono wae ora apa-apa. MC gundulmu. Iki ana 0 4 6 0 4 6 2 8 10 11 12 13 14 15 16 17 17 tambah 0 4 6 2 8 9 sembuh pira lek ana sing kecer siji kok. Iya. Ana. Ana. Ana Dik Mega urung basikur wedangku kecer. Ana Dik Mega minangkani anu reng. Apa? Sambel kemangi. Ya iki wis suwe ora muni. Ya. Kae wonge wis bali betondong. Dorong. Wah, ayo brahala. Iya. Andrani kok. Iya. Heeh. Ana Dik Mega sepati Mas Slendro, Mas. Apa kuwi? Wes. Piye mbok ora ngono kuwi lho. Nggih ngaturaken wilujeng enjang Mas Da. Wilujeng enjang cek. Heeh, wilujeng enjang Dik Mega. Oh, nggih. Kuwi lho mbok wedang iki kowe gelase mbok ya di Oh, nggih. Sapa mau ngutake ra tanggung jawab? Sae. Di koroki. Nono ra nganggo kawat. Sing ora iki gelas. Ya lagune apa lagune? Ndak napa wau. Lah opo? Lha napa? Aku ngene iki ngetes kepekaanmu iki tak kon maju ngono iki dadi sambel terasi. Sanes kepiye ya? Sambel terasi. Ora samplingane. Sambel kemangi. Heeh, sambel kemangi. Kene ya krungu iki jare sok ngaku-ngaku budek. Kene ya krungu. Amun sambel kemangi. Ora nyemoni ya. Ora ya. Ora apa-apa, Mas. Oh, ya kaya ana wong gawe wedang. Oh, saiki wis nangkring sih iki. Nggih. Iya. Ora apa-apa engko ge. Heeh. Iya. Ya juang ae padha-padha wong ora. Yo. Salah juga. Yo. Ada masih
pasitan bareng rawuh kempang. Terima kasih.
Iki sambal kemangi wis dibilang ani. Iya. Terus iki ana nawala, Tru. Nawala saka. Wah. Ngalah ngapa mbok yo men. Kudu panggunge kene. Wirambana Dewa. Iki ana nawala. Suka Mas Jadi Pasitan badhe nyumbang lagu, oke siap di seperti Mataraman ya. Klotok. Monggo Mas Jadi Jumeno. Jadi kijane nyebute Pak De ning nek gendeng-gendeng panggung Mas boten napa-napa. Kersane muda. Mas Petruk Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu iki Mas. Mas Kroyo-royo kula suwan saking Pacitan. Wah nggih luar biasa. Mligi kemareng badhe napa nggih ningali panjenengan. Nggih matur sembah nuwun pokoke berkahe rawuh. Nggih matur sembah nuwun kula matur nuwun pun paring wedal kemareng mboten ketang namung klungsuwaten udu. Oh nggih. Pikantuk salam Kakang Mas. Saking para kadang pambiwara Pacitan. Nggih. Pambiwara menika dalang manten. Oh nggih. Utanipun biyenipun Bapak Slamet ingkang wedal menika kimirsani. Oh nggih. Titip salam ngaten. Nggih. Lajeng mbok bilih sawedal-wedal badhe sowan. Oh nggih. Matur sembah nuwun, salam balik. So anu kula pun manglingkeri tanggalan kula kan dalange man. Nggih. Nyuwun menika wedal wonten napa nggih pamundhut Pepeling. Amunutan Pepeling. Nggih, panjenengan pisane mulih. Kula pokoke dalu niki kula nyuwun berkah pangestunipun, nyuwun donganipun, ugi nyuwun gunganipun sawer. Nyuwun pangap. Oh, pasti. Langge. Ada titipan pasti nggih. Oh, okay. Mengkeri yen mengke mawon. Menika Bapak Sumar nggih to? Nggih, Bapak guru nalika wonten SMP wonten SD. Nggih. Anjir. Kula putranipun Pak Karso Gong. Oh, nggih. Kae sok kenal kae nek nika ora usah di. Tindinganipun. Duka nek suarane duka ditinggalipun. Ya, mangga. Rukun Islam. Karang dalang manten. Iya. Kang li mopuniki. Nggih. Katin dakno. Wah, saya mereng porosa somo. Wah, saya sangat suasa. Kados anu kali Pak Sujiwo Tejo. Wah, aja padha ditinggal ke. Rukun lima puluh niku sahadate. Weh Pak Anom Mas Bayu Haji kangongko siji. Kang angka loro salat dene kangkang telu. Ramadan nindak napa sa kapat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna.
Sembahun Mas Yusuf. Matur sembahun. Sekalian anu ne. Kuncoro Hanjayeng Bawono. Amin. Gye. Matur sembahun. Saran kalian Ansor Laras. Niki niki nggih. Sedaya niki di bawah naungan perguruan Magicom Sakti. Luar biasa iki. Kok tekan Magicom lho ya? Lah nggih niki sedaya pas mortal naminipun. Pasukan Moro Nguntal. Warga Pancitan menika menawi wonten pejalan pentas gitu. Nggih. Pos-pos menika wonten TV, TV pos Polda. Oh nggih. Cakro ngoten niku. Kalau ada Yusuf tampil pasti semua hadir. Nobar sareng wonten. Matur sembah nuwun. Pos iki. Saestu. Nggih. Kula niku yo elek-elek yo mesti ngaten iki. Nggih. Sampun Mas nggih. Oh pitados. Anu sekalian tembange sak tembange. Ngaten. Nggih. Menapa badhe dipun rencangi? Sakit-sakit. Butarni nika, Butarni. Heeh. Butarni kula pengen ngertos. Butarni jumeneng Butarni. Iya. Iku kudu jumeneng iki wis ketiban sampur. Kudu jumeneng. Ngapa sini karo aku jumeneng? Disawer. Disawer. Heeh. Wis tak nikmati nang kene. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Ba. Ora. Wah, alhamdulillah matur nuwun sanget. Rasa disepoti. Syukur ora kowe digalaki to. Digalane. Heeh, ayo. Seladang lemo. Patute semono ki lincah ngono tak ndel tak ora le ora tak tak ndel tak kakek sing kremo kae mah Genje ora yo Mas Jati, Pak De, jane bener Pak De. Matur nuwun Mas nggih. Sampun paring wujudipun sawer menika mugi-mugi berkah ndadosaken rejeki lancar panjenengan kula ugi
pikantuk berkah barokah selalu. Amin. Amin. Pancen piyai luar biasa. Iya. Dalang mantan. Iya, kene yo ana dalang mantan. Sapa? Pakarmu. Dalang rumah tangga. Dalang kerusuhan bareng. Iya. Ora wiwit-wiwit. Iya, pokoke Pak Yadi kula mbok ing kecak niki. Iya. Pokoke jenengan kudu teng nggubu kula, teng omah kula. Iya. Ayo wis. Ayo budal, ngene kosek. Iki sono siji, sono loro sing kudu diwilangane. Apa? Kutut manggung karo podang kutik. Oh ya, kutut manggung ben dipinangkani karo penjane Bu Lia. Ya, di PLBR. Ya. Pelok barang. Ya. Dadi men sadu nang Kubang. Andan yo men mak celes nang ati. Ya. Monggo Bu Lia langsung kemawon bocah mawi bawa. Ya. Monggo. Wah. Genje. Tokong suwan suwantene Bu Lia. Apik. Sae apik. Sae apik. Iya. Go. Omben. Benomben. Wantene Bu Lia. Niko iringane tripping ini lho, Mas. Tripping napa? Mas niko sing joget ngalih tripping. Pulang ke, Mas. Anu hip hop. Hip hop. Pakai. Yo. Kenze. Kami temu.
jember jember arene lemu lemu. Niki yoga-yoga wis do. Iya, men tak sengaja ora tak suwek-suweke rampunge. Iya. Perkara arep dok budal sebelum waktunya yo ben. Ayo yo apa? Iki bar gara-gara iki meng sampah ora butuhke sinden. Iya. Heeh, napa dang kuning ning sesuk bae. Iya. Iki sesok bengi sik mayang ya, Reng. Iya, tekan tanggal 29 ya, ora prei awake dhewe. Iya. Ayo sowan kae kok sajak Raden Ndara Utara kok mrepeke karo awake dhewe. Iya. Ya wis ayo di derekke sowane di karoke ana apa. Ayo, ayo, ayo. Iya, ayo. Ngin angin amitet milet aroma do